sono. Ayo deh. Yeay, ayo makanya. Yeay. Sebelah Indonesia.
Iya TTA. Ya Mas. Mas Bruno loh, ya TTA. Mas Edi. Mola. Edi, aku kangen rindu marang kowe lho, Ed. Rodok rene to, Ed. Lah. Lah. Madhep rene to, Ed. Lah. Gelap kerlipe. Kale, Edi joget dhewe. Edi joget dhewe. Geleng isen Yeay. waktu lungguh biar riko sungsani kepingin kali mati jemala gur ombyak segoro riko atau rekono isun yo sing lilo Kehidupan seorang anak manusia yang sedang jatuh cinta. Isen ngenes kepikiran kata-kata Dengar kamera, dengar kamera, dengar kamera. Dengar kamera nih. hang puja san sayang jagar bisa keturutan repot Riko makin tetap isun makin Apa cari sidet lagi, Ed? gelap gelipe lampu nong kadohan eling ison mah Iya, Ed. Piye? salah sapa mangane dadi mangane jebule ya ngono kuwi ya Mati. Delok gagahmu gantengmu kayak ngono lho, Ed. Digiyet tak wong wedok iso pucet. mama kan sudah bilang mama Piye, Dek? Piye Pak Prayit? Asli bajingan. tadi kan mama sudah kanda Kondo, kandai basa ndi? kemarin kan aku sudah berkata Heeh. lek diomongi wong wedok makane sing manut ya ngono kuwi lho lek manut ya ngono kuwi Gak, mpane Edi karo Sinten ya cocok kan. Hati-hati lo Ed ya, Ed ya. Nek buka botol aja sak gen-gen. iya Delok-delok kan. salahmu sendiri sing piye meh to Mereka semua wangil men to. hah Apa? sing wedok jaluke berkas marang sing lanang jaluke sumur iki sakjane piye lakone apa sakjane sing kelingan Payet. Mpane lek Edi joget dhewe iki kaya gelo lho. Celuan sing wedok Payet. Mas Bruno tak apa nih mana Mas Eot piye Mas Bruno Cakepe Bruno bangsat. loh pra mau wis iya ditambahi jamnya jare Bu ora apa-apa les sih Tambah. lah iya Raina pengisun ingat riko isun nanas kepikirian katon-katonan Riko hangsa pujawa son sayang cager bisa keturutan urip bebarengan
iki sing mbok jaluk. Pati para prajurit waspada siaga mudhun saka panunggangan kaca. Ika hohoi wah Sikro anaya karyane Abang sadar popak pada Prabu. tali Wani joget kawin bawane setya. Wani ngojak jajanan. Wani nglaksanakaken pangganing sembada. Apa wis rasa sugih tetel. Bondo wani Prabu. Aku rasa aku rasa berhati gede Prabu. Amarga diperintah karo perintah. Kuwi tak perintah. Maju ning ladang. Kelakon jengkeng kali bawaku lengser ke Palembangku. Sikro Kuwi sing mbok jaluk. karyane pragon sakot cak tali wonten anugrah satya tapya asri sarane kupuro anyar putar saestu juru ngayahi karyo Oh, tukang jagane ora tugel aja takon dosa. Wah. Kowe arep sabelo marang kakangmu ya malah. Hei, tadi ono kritane iki. Tadi ono ayudane iki. Wah. Aduh, tadi kakangmu le. Kuntat kawan maju ning palagan. Kecil ya. Lah, aja mung kowe. Wadya balamu wadya bala. Maju tet. Kuntat, kok isin aku kowe. Cepat kelambine tet. Kok isin aku. Sing lara atimu tak udu boyokmu lho ret. Cepet tet. Hah? Ayo. Tadi ngono. Ayo dadi kuntat. Nah, piye? Urung, lambimu urung mbok cepet to e. Lah. Wis ora marem aku, gak males aku. Wis ora cocok. Cepet tempat padi. Cepet no padi. Jadi tukang gedang ngawur. Aja, malah kayak alah matane. Jarno Mas Jarno, trawong lagi seneng atine ya ngono ki Mas. Lho bunga ding kok sumak. Ayo coba. Lakone dina iki Mas Edi sampai sesuk. Kudune. Mas Kuntat wis mari wis lawas kok. Lakone ya. Mbane kelambimu ya padha lho sing buri karo aku kae sapa kae. Heeh.
Kapelan iki mau kapelan Oh, karo kapelan karo MC. tukang jaran tau. Azu. Ayo. Lakone Edi, daerah tengah Edi. Mas. Iya. Ora apa-apa, Dek. Ayo. Ayo. Coba. Piye? Cepetan sik enam et. Oh, ya kuntet kudu milu-milu. Walah. Uang lagi bahagia. Uang lep lagi seneng ya ngono kuwi. Ayo. Lah, tepuk tangan kanggo kuntet. Tepuk tangan kanggo kuntet. Moh, ya bareng kita celokne. Heeh, Tapi kaya abae ngono kuwi lah. heeh. Wes utuh, ayo Pak Prasit. Iya. Kurang halus. Piye? Sudah, jangan berteman sudah. Ayo Dat, ayo, oh, bener. Ayo. Matane suwek kudat ya. Klabine. Tre umur sak kudu ki lucu-lucu lho Dek. Preman cedek musala ya ngono kuwi. Ayo. Ora. Sora. Iku tak celukne engko. Dhisik nak aku len. Dhisik kene. Wes ora. Lumpama aku dihujat, aku dipermasalahkan ya menang aku. Sopo? Bolo. Nah. Tepuk tangan sing rame. Tepuk tangan sing rame. Isin-isin aku kita. Apa tau mbok jokowi? Bar ngene bisa wer tenange kowe. Heeh. Bar ngene. No, Bruno. Pak Buang kongkon mecut no. Kowe ono Oh iya pecut Pak no. Buang. Pak Buang no. Pak Buang. Oh, Kae lho. karo. Lah, sing kumpluannya lho no. Lah, gak kami Oh, baterai sing enggak. dhewe. Parah no. Kowe ono pecut no. Kae lho moro kumpluan iki lho no. Moro. Ketu. Oh DWM. Cangkemmu aja celometan. Ora DWM. Mas, lek ngomong ditoto Mas ya. Toto. Lah ayo kowe mau ngomong apa? Oh. Lagi metu. Ah. Tepuk tangan oh, Mas manten lagi. Mas, milio sak senengmu Mas. Sampean pilih sapa sing pengen sampean pecut? Sopo iki? Kowe. Aku sopo? Sopo iki? Roni iki sinten? Sopo iki? Sing banter Mas lah. Cocok tepuk tangan sing rame tak. Oke tak kono bae mecut. Kok tak ademi dhewe lah. Ya. Wes. Saya aja kereng-kereng et. Lah ya kulkei kurang terima dapur Edi lah arek parat to. Setroke Indomaret. Tampemu lho Bruno. Aku duwe nota, Dok. Kuwi cek kuwi goblok. Oh, Ini dicair nih. kuwi cek kuwi. Ada luarsa. Jambune lu mecut. Lah,
Mbak mboten mucut. Mboten napa-napa. Kuntet oleh dipateni Mbak dina iki. Mbak manten iki mau to beranet. Bruno mati ora setel dina iki. Ora setel dina iki kowe. Ayu. Piye no? Nyopuke bongkok. Wis. Ngene lho no. Lek sing gak iso no. Omono. No, lek abang oleh no. Oleh. Lek abang loro wit kopi no. Lah kuwi. Ayo Kang Prayet. Cak manis ini keplok kayak mentala ta ya. Yoi. Ora wong-wong ben wedi ketok lek kowe sakti lho, Dak. 500 lho, Dak. Kala krungu lek gelem kowe dicium bubuke kala. Urung. Piye no? Lah ya kuwi lho. Lah iya. Ayo Rat, maju Rat. Kowe mendung.
kaya kita lho. Yeah.